Nggih mun kula terangaken nggih, dados napa sing terkenal nggih teng akhir surat Tobat nih, napa, ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم napa عن نفسه. Dados riyen putune Zubair, Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Ya, Zubair bin Awam nu gadah anak namanya Abdullah bin sinten, Zubair ya. Zubair niku nak anake cilik digendong niku senengane iku drijine iku dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa, semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang nopo, Nabi. Nah, ini sing disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa, sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa, mukmin. Kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa, mukmin. Karena Nabi ngajak neng keselamatan dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunia napa, akhirat. Ini sing disebut ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم napa عن نفسه. Sehingga dalam konteks ini rungokno tenan ya. Nabi itu, khususnya Nabi, karena Nabi pasti benar, itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku," kok alasannya, "Kanjeng Nabi, kalau gak ada anak alit, atau bojo kula jek meteng," itu gak bisa diterima. Misalnya dengan alasan شغلتنا أموالنا وأهلونا فاستغفر لنا. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon di, itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah, disebut nama وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentingno bojo kan mergo wedi ra iso ngeloni, tetap nafsu. Mentingno anak mergo sok ben nak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang apa lah sauni-unimu, tapi ujung-ujungnya itu nafsu. Ini tinggal mulai bojo berat, ora ra anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadhab niru tenan ben ngerti fikih sampean. ليس لأحد بعد رسول الله قول. Enggak ada siapapun mujtahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali. Tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara sistematik, secara metodologis semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi. Meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan ما صح من الحديث فهو مذهبي. Asal hadis itu sahih maka itu madhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, sampean tak warai ngaji fikih. Uyuh kira uyuh, ya uyuhmu itu. Najis to? Najis. Ketika uyuhmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh. Gelasnya ikut najis dah? Ikut, karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah. Terus ketika polpen ada uyuhe sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis tidak? Najis, karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid, sing dijogno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijogno, misalnya tangannya sampean kena uyuh terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyuh itu di gelas, kemudian air itu dijogno tapi saat posisi di apa? Di gelas itu najis semua. Poin intinya ya tenang, sampean rungokno kok mungkin sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, "Saya sering ro'i mani dari bajunya Rasulullah." Saya ulang lagi. كنت أفرك مني رسول الله من ثوبه. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita, akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia مجمع عليه mengatakan mani itu suci. Sama keyakinan mani suci apa najis? Suci. Lah, lho, ora mani najis. Keyakinan mani suci apa? Suci, bang. Ulama satunya darani mani ku suci. Nah, padahal ini nyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari مخرج البول. Gelem ra gelem mani umpama suci lah itu kan keluar dari مخرج البول, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya kan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. لو كان المني طاهرا لكان في مخرجه ما ينجسه. Kula nganti apal tak nganti saiki. Saya ulang lagi ya. لو كان المني طاهرا لكان في مخرجه ما ينجسه. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat مخرج البول. Terus Imam Syafi'i marah besar tuh, masyhur sampai Imam Syafi'i darani Nasirus Sunnah. "Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuhe Nabi. Sing duwe Islam ku Nabi. Nak muni Nabi ra muni najis kira usah kecangkeman. Kok nganggo kias barang nak ora ana dawuhe Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok ijek mbok kias. Napa kowe ape dadi Nabi?" Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenag itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya tidak persis. Rumangsamu Masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu tidak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis, seger Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persis persisan. Kowe kira malah di Islam kecangkeman. Maksudnya Islam tenang kayak kowe ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis yo najis. Ya mau dalane uyah kan najis wong kena uyah, mani lewat dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i, kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andekan tidak suci, maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine songkok najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mereka materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. من أسباب النجس itu الموت. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati bathang najis. Wedhus suci, nak mati bathang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati, mati bathang maksudnya, bukan mati disembelih. Berarti من أسباب النجس adalah الموت. Sekarang berhubung menusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, nah yo mayit ini kan nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci to ora? Suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu الموت, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nak urung didusi ya ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid, kata Nabi ra usah didusi. Padahal ada sebab najis, yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya سمعنا وأطعنا. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong sing Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke سمعنا. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis, yaitu mati. Tapi wong Nabi ngendikan suci yo. Suci. Lah, itu disebut النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan, mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem iku kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem, aja uteke Nabi, ngono lho maksudnya. Lho, Nabi ku unik lho. Lho, kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Pemenang utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Umpama bener mergo tak ulang, asline kayak keliru. Ya misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak duwe dhuwit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kekno Mas Abu. Lah, terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Baha anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu. Mana mapan terus digo wayuh bareng malah cangkeme dok didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayuh nyalip templek leren. Alasane wong ini nyata ya, ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek wasem ae mangsaku dienggo nggih pondok ta apa, jebule dienggo wayuh kene sing nyalami templek ra wayuh kono. Iku langsung dintin. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono kono. Ya kiai sing latihan, sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat gak kuat, akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah, sing rumat sapa? Orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak Muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang nggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita, nak sugih eling keluarga ini. Karena orang Mekah itu keluarga nih Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terus wae, Cung, nganti mati. Lah, nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya, lho iki lho bar heroik kok turun pangkat tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho, wong sing di selera waras, biasa nulung Nabi, kemudian pas Nabi wis fathu, wis keren, wis sugih, kepinginnya jaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas Nabi sepuh. Kowe ngem Nabi gak ile, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki, Bakas. Lah, Nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku duwe pangkat jaluk. Sangka ngekeki kok guri-guri duwe pangkat jaluk. Nangis wong Ansor, nangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wes sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing seneng Nabi, saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong sing mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul, toh ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba, macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh, padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku ben gelem Islam to, Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina qismatan, terus masyhur. Pun Nabi, kula ridho, pun jangan atur piye mawon kula ridho. Tetapi wong saiki kan pikirannya LSM kabeh. Ngerasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin itu melarat, sarapan tak kei, duit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Konco kok ngono. Wis bedino di rumah tuh cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di konco akrab, melarat cek sugih kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra aja aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku, sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora di. Lho ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lah milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene, wong agak wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno, nabi ku beda carane. Mau kula cerita, nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sakwise diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel di akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikeki duit. Jare Nabi, Nabi itu kan kancane jenengan, kok ora tak mbok kei, sing iku Islam anyaran mbok kei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah, iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin, ora ono. Masalah saiki ora kayak salah kaprah, malah ulama aja zakat, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin, ya ora ono. Iki kan orang-orang keren, kudune dengan Islam memberi, kok malah mbok latih mendapat. Tapi ilmu koyo kula ini wis langka, padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhno Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah, itu memang kemampuan disebut utitu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia, jadi Nabi. Utitu jawami al kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah. Orang-orang Ansor mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawuh lucu Nabi. Ini dawuh ringan nih. Jong, delok wong-wong sing tak kei wedhus, bar mulih nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulih, sing seneng unta tak kei unta ya mulih. Engko kowe mulih iku nggawa aku. Wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulih, tak kei mulih. Terus kowe kok mulih nggawa aku mara Madinah. Kowe milih ndi, nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulih-mulih. Kowe mulih kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya bakdo Fathu Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah lah. Cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepentok akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini, nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indallah. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak, Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat Isya lah, nak tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah, ahli badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, neng dunia CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin, jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngenten, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek, wong keriting-keriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh, wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantasnya kacau pancen zaman akhir. Nah, gak masalah pancen pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi qisman apa lana lana ilmun walil a'da'i malun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sepenting kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam, bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridane Allah. Ya wes mulang mari ridane Allah. Cek entuk dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun, krungu ana mubalig mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo? Iku dadi PHK iku nak ngono. Nak wis ulama wis bangga mek mulang, mulang mari ridane Allah, titik wis. Nak golek ridane Allah ya wis, dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok kok ngono ya ora paham-paham. Ajane ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja'a Musa ila qaumi ghadban apa? Asifa, ghadban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wah kacau. Misalnya kowe Quranem fasih, makhrajem fasih. Mau mulang musola santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TPQ gede, lewaris wisudane gedhe entuk dhuwit akeh, gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek dhuwit? Lah golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah omong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah nek kowe wis derajate nubuah ngene iki, Iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Ini kados laulaka ya zinatal wujudi ma thaba aisyi wala wujudi wala tarannamtu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laulaka ya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, ma thaba aisyi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lane wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno wala tarannamtu, tarannum maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, tak rewangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuhe Nabi, somben nak ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunia sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Terawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ra tumakninah war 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 war. Bingung ngomong. Kula nak terawih nang makmum, perkarane ana salah ben takoki Pangeran. Hak sujud kok ngocang kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutaba'atul imam. Makmum wajib manut imam. Jadi sebenarnya takoki Pangeran. Hak salat cepet ora tumakninah. Imame Gusti. Kalau kan wajib manut imam. Hari wae takut. Imam, kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana ora terawih takok, sing cepet di. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape mara imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung loh kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo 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 pindah pindah. Kulo nganti saiki ora tau ngimami tarawih. Perkara niku kula ya ora siap tanggung jawab, dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa Pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe dilengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 60, 70. Bar iku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah, wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih, sing melarat bener. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih, iku teko eleke ngono. Berarti sujud itu merung iso wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Ya itu nubuah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem, banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, nah azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus tanawwara wajhuhu. Ka'annaha qit'atu syamsin. Nabi terus kowe tak seneng, bar tak sumpek diundang Bilal sholat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira na ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang sholat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta. Lagi muangan ana kentol. Waduh. Ngono kok yo syafaat iku piye? Ya tapi wong ora nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat, "Arihna ya Bilal, arihna ya Bilal," kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing neng ngarepe manis burine bodoh, itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus, "Bilal ora teko-teko." Bareng Bilal teko, "Arihna ya Bilal," terus seneng. Udah, kalau sholat itu in Nabi. Nyaman gitu, nyaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kayak wani ke makmum Nabi. Pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, "Aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama." Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam, tes-tesane ngono, wani ki. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Pokoknya roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo, Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Mak. Iku piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis iku? Asif bin Barkhia sing model kilat ya. Nah, kula wonten iki raja iku piye karepe kiai iku piye. Tapi ya coba kritik saya saiki wis ora. Sakwise dikomentari wong akeh, 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per dua per salam itu berapa menit? Kok ono le, Kang? 1 menit terus. 1 menit. 1 menit 3 rakaat ya. Lah, Fatihah mau pirang huruf? Dolin terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik, padha pahame, padha saleh diame napa. Bar do seneng bar salat. Mergo kaya wis istirahat, wa qurratu aini fis shalah. Oh, iku yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal. Jajal mektoni sinten? Salate Nabi. Ah, ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin, we. Itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, "Kenapa engkau sholat 2000 apa 1000?" Kata beliau itu gini, "Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat." Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, "Ya Allah, matur nuwun Gusti jenengan rezekini sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan. Jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, nggih niku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti," terus takbir meneh, takbir syukur, sholat meneh 2 rakaat. Terus syukur meneh. "Matur nuwun Gusti, wong wis ribet-ribet urusan dunia, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6." Kulo nate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan dari bang kowe. Aku tahu sholat ran jarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati sewu makome ra sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kok isik kangen Pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengin keren guys, pokoknya seperti itu. Baleninnya ya ora iso, kudu harus isek, kudu bronto ke Pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kok 1000, 20 wae. Tapi gue tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati. Seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud. Itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati. Dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak sok ben pengumuman orang-orang mahsyar. Delok wong-wong, bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani simahum fi wujuhim min atsari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah nak niku. Ya, sajadah to. Misalnya sujude suwilan sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing kowe. Mau aku cerita aku masalah sajadah. Kok mbok rono mester banget. Oh, watu orang, wong hasud itu. Nggak, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadhu fin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ra ono nur berarti blek ning gerbong kiri. Kok bathuke ono nur, simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud ke kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indallah. Mulai kula nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kula nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang salat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan nakdir kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok teng kitab Said Zabidi senyare Ihya. Oh, nak muji sujud sundul langit sampai huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumakninah itu apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Itu sebut wala taronnamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam ku aneh, aneh aneh aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip wis ngene. Pokoke poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tompo, yakin ra tak tompo. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklap, wonten dugem pira-pira niku teng masjid traweh. Eh ngono gak, dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan, pokoke lumayan. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik. Alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase wis ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era Um itu tidak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek Pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, telah sujud kepada Engkau wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka wajhi wa sam'i kupingku, wa basori mripatku, wa mukhi sumsumku, wa asbi asbi ya bangsa sumsum, wa pokoke bangsa ngono, wa sya'ri rambut ingsun, wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya, inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku ya ora ben ketara bentuke. Dadi misalnya jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mau kena ere tok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno lho, tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit, maling kena ereh tok. Engko kena ene tok. Jadi pas ke matur Pangeran, "Kula nate sujud, Gusti, ndi tulisane?" Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota pitu ma'a tahammulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3, terus donga supaya ra mlebu neraka suwe-suwe, tapi ya pokoke donga, terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak seret kena ere tok, atau seret kena ene tok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ini nate sujud, ndi buktine?" R tok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lah misale do suwi yo keberatan kula lan. Tapi nak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umumnya, teng mriki ya lumayan. Kula yang nate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nak teng Blitar ya kula jajal. Kalau pas mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang-orang TV ini provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita era fitnah ya. Kalau nate tangklet tanggane, tenan nih, nggih Gus, tenan. Kula nate derek bar saiki. Wae husnudzon malah mbok warai ya. Ya jadi kula suwun beberapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah. Ya napa pernah berpikir napa? Nubuah. Berpikir nubuah tadi, misalnya kowe sering ngekeki kiai, apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungokno nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim melarat kowe ngakak ngekeki dhuwit, bareng saiki dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis? Tapi isin nemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cilike tak rumat, bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan nundat. Mestinya kan tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah nekdir cah yatim itu digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu la yahtasib. Kowe putus asa gak harapan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas, terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min haitsu la yahtasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang Ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mati Ruhin sugih. Terus golek aku, "Gus, tak duit 10 juta." Kok aneh kan? Aku mau kaget ngono kan. Yakin malah mati ngono. Kok aneh. Tapi kan min haitsu la yahtasib karena aku wis putus asa, dikeki wis putus asa. Lah iku buah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak entuk jabatan, sing entuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak entuk blas. Ketika ada yang usul, "Ayo kita minta jabatan." Jare mereka sing tua-tua, "Ojo, kowe ngamalem ku lillahi ta'ala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes lah, sing kulino tawaduk, biasa dipimpin tetep wae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor?" Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al Ansori. Imam Qurtubi yo Al Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahummarhamil Ansor wa abna al Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa sampai wong napa? Ansor. Mulane delalah wong-wong top iku mesti ana darahe Ansor, mergo ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al Ayyubi, wong darah Ansor sedanten. Saat ini mboten, Kang, tambah berjasa, tambah ngerasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas blas. Harus dilatih, dipaksa. Lho, kula biasa ngomong be anak kula masih cek cilik, Hasan, sering kula kandani. "Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak, yang aja temannya bapak, jangan merasa berhak." "Ya, Pak." Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu. Sama muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah, soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min haitsu la yahtasib. Tapi nak tomak kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni annabiyyu aula bil mu'minina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Mulane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah, uyah itu najis. Berarti mani mutanajjis. Kata Imam Syafi'i, ndak. Senajan to cara kias ngono lah, wong Nabi ngendikan suci, kita sami'na wa. Paham? Itu berarti sana tadi laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun tidak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali, kias sing jelas. Yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan ya aneh, cara kias kan ya aneh kan, mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nek mani najis, kowe yo najis. Lah, soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati, kaya sapi iku suci nak mati najis wis. Lah, sebabnya berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi, ya sami'na wa atho'na. So, ora usah brengkel. Dadi paham ya? Lu paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kowe muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Nggih paham, maksudnya paham nek iku penting, misal balik gak ora kudu. Dadi ora kudu paham detail, paham nek niku penting. Ora roh detail-detail lah. Pokoke tau krungu, napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling wong sing iman, uzkuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate Allah, nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad nih. Ya rungokno nih, kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad itu satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipaksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa? Makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidane gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede iku dimot unta ora kuat. Saiki kan tulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persis orang Nabi ya, paling ya seperti itu. Tapi hebat lah pokoknya. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja yang mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Timbang kok dipateni ora iso mulang satu ini. Ahmad bin Hanbal itu ada penasehatnya itu bilang gini. "Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis, yang penting selamat. Waqad qala ta'ala wa tulqu bi aidikum ilat tahluka." Yang ngandani ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang nggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodoni lah, kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah, terus kula mbek jenengan konco. Temannya ditanya gini. "Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Makmun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad." Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk. Nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Paham ya? Jadi aturannya memang الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مائة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة satu se وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Jadi kalau ada takzir harus ada apa, sekelompok orang yang. Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Lah, yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid, terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duit ah muni ditakzir aman. Ngarep kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, "هؤلاء," mereka itu para pencatat omongan saya. "أضلهم أم أموت دونهم." Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. أضلهم maksudnya أضلهم, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. Jangan, بل لا تضلهم. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap, aku milih mati daripada aku salah ngomong wong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Ya, ning perjalanan ketemu maling. Ya, maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya pancen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kawulane Pangeran. "Ya Ahmad," jare. Ngandani lucu. Ya maling jan preman maling. "Ya Ahmad," jare. "Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku." هكذا قالوا. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Ya malah orang muni yo هكذا قالوا. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. هكذا قالوا, mereka mengatakan demikian. Kowe tak ceritani. Aku iku maling. Wah, digepuki polisi iku ora ketung, 1000 piro. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Dicibir kok gak mbek maling. Wah, metu Hambal tambah semangat, semangat siap dicambuk mergo maling wae demi batil wani, aku demi hak kok gak wani. Malingnya ya preman. Aku biasa bodoni. Ora maling tapi ngaku ora maling. Ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak ra wani. Mulane kata Imam ketika dia dicambuki, bahkan ada dua onta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan. Ahmad bin Hambal pingsan. Ketika sadar dibegitukan lagi berkali-kali, pingsan lagi. Ahmad bin Hambal jadi لم أزل قول ذلك السارق يؤلفني. Aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengiang-ngiang ning atiku. Dadi Ahmad bin Hambal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. لم أزل أترحم له. Sulaiman Hambal, aku ra gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya bar iku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hambal. Nah, ini seperti ini itu sudah nubuah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad Hambal boleh bodoni mergo ayat ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hambal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka أضلهم, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya, ya sudah. تفضل يا أحمد. Akhirnya Imam Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat, bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Bareng menghormati dia ini didadekno qadil qudhat, dikai dhuwit, dikai penghormatan, duwite cara saiki miliaran. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. "Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiat. Tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit?" Akhirnya ditolak. "Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi duit?" Menolak juga. Menolak di penjara mergo mau hadiah. Jadi penjara ping pindho ini. Nak kowe kan gak barokah, barokah. Maksud duit is barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah. Nubuah itu disiksa ya fitnah, duit ya fitnah. Nah, kowe kan gak nubuah, disiksa lara, duit empuk. Wis pokoke. Ya, tapi ora apa-apa wong kowe ora Imam Ahmad bin Hambal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mulane ulama-ulama nak ngendikan Ahmad bin Hambal hujjati fi ma baini wa bainallah. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hambal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku dua percetakan, dua penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang ada masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mau di sak naskah, padahal regane 5000. Apalagi kayak Ihya, saya Ihya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al Qahirah punya. Semakin kita pinduk sama lah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang nggak jelas, saya bisa mengakses. Nah, Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, kila sampai 7, terus jadi kira apa? Sab'ah. Karena ya tadi apa ya, logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang nggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan tujuh apa? Cara. Kue kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya? Negara juga nggak melarang. Nak kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti syahid. Semua itu kowe ora penggemar. Bareng ditembak ora ono sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang. Semurah, mudah. Wis gampang lah, pokoknya gampang. Mulane kula seneng nak ono cerita-cerita wong kapundhut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora hormati pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurang ibu-ibu. Nanti malah repot kabeh. Ya dadi kula warai nggih, carane berpikir nubuah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa? Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu, eling wong sing iman, uzkuru ilinga sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Idz nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazibuna tur koalisi kabeh. Utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyama hafril khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun, ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud minal malaikati sange malaikat. Wong-wong sing iman, kuwi kuwi eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaiku pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah Allah bima klan perkara ta'maluna kang nglakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Bitai klan tak ta'maluna apa sing mbok lakoni iku, misale min hafril khandaqi yaiku ngeduk napa khandaq. Wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya, berarti wa kana wa bima ya'maluna basira. Nak bima ya'maluna manani wa kana lan ana sapa Allah Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang nglakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah nek diwaca wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik. Jadi kira asap agung mboten masalah. Ta'maluna maknane ya kena, ya maluna nggih napa? Kena. Jadi misalnya ta'maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin khandaq, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat Nabi Islam. Mulane nak wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basiron dat sing mirsani. Insyaallah alam.